Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Amin. Ngetopreng cuma siji tak pikul tak delemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo menang ae. Nandur turi ana Tegalan dengaren Pak Polo Amim karo Pak Lurah Bajuri kok gak nyawer dagelan. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Acara sedekah bumi mulo acara iki wis dadi tradisi. Mulane saben taun iki kudu ditepti uri supaya sedekah bumi tetep lestari. Jare ana sing ngarani iki ruwah desa mulane tinggalane nenek moyang kita. Saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki budaya. Tujuane cuma siji, syukur nang sing maha suci sing paring kesehatan uga paring rejeki. Mulane wargane saling bersih energi ndadekno guyub rukun lan duweni jati diri. Bebas pergaulan arek lanang lan wedok senengane keluyuran mulene bengi sing tanpa
pungkasan seneng nonton video film cabul-cabulan pamitan nang wong tuane jarene dolan wong alasane supaya tambah pengalaman tapi sing dijojok ana jerone taman nek wis mlebu kono lanang wedok langsung pacaran suwe-suwe sampai wani nglanggar kesusilaan arek wedok akhire bobot 5 wulan ditakoni wong tuane dheweke bingung jawaban jare sing berbuat kanca sak pergaulan wong tuane rumangsa kewirangan golek arek lanang katen anakno tuntutan bareng kepethuk arek lanang dijawab setengah drengesan soal anak sampean bobot Pak niku minangka percobaan lho ngeten iki lho di era globalisasi pergaulan niku nek saged niku sing penting carane pergaulan niku sing menguntungkan mpun sampai pergaulan sing merugikan contohnya pergaulan sing menguntungkan arek pelajar SMP bergaul karo arek pelajar SMA tukar pikiran ya apa Mas pelajaran ono SMA sewaktu-waktu lulus teko SMP menghadapi pelajaran ono SMA wis gak gopo maneh lah niku pergaulan sing menguntungkan pergaulan sing merugikan seje malih sing menguntungkan contoh malih wong dodol tempe bergaul karo bakul kedele tukar pikiran piro cak kedelene nek wis ero regane kedele ngiris tempe iso kira-kira niku pergaulan sing menguntungkan pergaulan sing merugikan contohnya kaya kidungan kula arek lanang bergaul karo arek wedok bebas terlalu bebas akhirnya sampai wani ngelanggar kesusilaan sampai arek wedok bobot 5 wulan niku nek mboten padha karepe nggih mboten saged kedadean yuk senajan arek lanang ngene-ngene tapi nek arek wedoke gak ngene-ngene ya gak ngene-ngene senajan arek wedoke ngene-ngene tapi nek arek lanange gak ngene-ngene ya gak ngene-ngene tapi nek arek wedoke ngene-ngene arek lanange ngene-ngene ya ngene-ngenean yo lah niku niki kajate ruwat desa utawa sedekah bumi kula dongaaken mantun dislameti desane wargane sak perangkate awake sehat sedaya rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin ayo ja ngeko we nyambut gawe gak ono eleke pokok gak pepine barange tanggane sing penting
ono hasile aku buka warung dodol pecel lele suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ono batine mergo lele larang regane luwe enak aku ternak dhewe gawe blumbang ombo tur gedhe tak cemplungi bebet iwak lele oleh telung wulan lelene wis gedhe-gedhe aku jegur tak entas dhewe bojoku melok jegur mergo seneng atine delok lelene lak yo gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jeret kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene mergo waktu diprekes kenek kukune boleh seminggu gak kenek tak gawe cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura eman-eman ayo nandur sing kene dibangan wis wayahe esuk jagone kloro rame swarane pating kemrusuh aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manu ing oceh ana wit-witan pating jemu wit seneng atine katon asri donya saisine iki ana arek gak patek ganteng kulitane cak ya rada ireng oleh joget tak delok sampe metenteng tak takokno wong biyen tau gendeng just ayo pon wis akon krasa kon wong ngono kok ditatakno pager wesi lho kon iki kon iki lho goleki apa astagfirullahalazim kon iki budal gak adus saya apa Roakon. Goleki apa sih, Nek? Goleki bengkuang. Aduh, kon joget mang teyer. Iya. Paling ya cuk mencetat nang wong wedok-wedok. Lho gak iso lho, kulo dimut lho, kok takono. Ya ojo dimut.
Lho, tak dikletak. Iku aja dikletak yuk. Balekne yuk. Wong kon. Oh, Gus. Kegeten ilang. Toton. Gak Gus, wis ngelumpuk. Oh, Gus. Gelut e. Gak ngono iku ulah kaya apa kon niku. Rokoke gak ono, tapi oncene. Lha kok tak blok iki lho, Bro. Iso ngomong karo oncene cok bener ora? Ayo penara iso ngeblak peno. Wis. Wong iku janji sing sportif. Jane enak iki dijak rene ngeludruk apik iki. Lho. Ya. Wis, perkara once, nek kepengin oncene Jonet. Iya, kapan? Mlebu nang rombongan. Lah once ku. Kok ndolek once. Nek wong iku nek janji sing temenan. Al-wa'du dainun. Janji sama dengan hutang. Lho ya iya. Nek wis kon iku janji sanggup teko rene. Ya aja telat lah. Lah kon janji lak jam 09.00. Jam 09.00. Kenek opo kon jam 8 kae teko? Kae teko. Sik balenono lambemu, Gus. Kon iku dublek kan. Janjimu kan jam 09.00. Jam 09.00. Kenek opo jam 8 kae teko? Kon yo tak culuk lho, betul. Sama dhewe janjiku jam 09.00 jam 8 teko iki berarti ngawali akas. Iya sih. Lho ngono lho. Aku iki jane kepingin ketemu awakmu 3 wulan kepungkur. Ngono dolekane Cik Angele. Lho jelas kon gak iso metu ya aku. Aku nang omamu induk. Omamu sing nglawat tinggalane bapakmu. Ojo. Iku jenenge omah induk. Oh sing lawas. Iya, aku nang omamu. Lho, lawangmu gak ono. Lho, bojomu mengo. Balik aku. Ya apa ya apa? Aku nang omamu. Namaku. Lawangmu gak ono. Gak ono. Bojomu mengo. Lah, ketemu wong iki. Wah, kasih koplak iki. Wes, gak ngomong. Ngomong. Aku elem ludruk kok. Ya apa? Elem ludruk. Kok iki bongkeng. Peno iku wis sugih. Wis sugih. Donya peno iku sarep. Lho, lah iya. Lho, Kok iso lho iki lho. Aku elem marang tua. lah ono kene. Lah ono kene malah tuwa. Aku elem ludruk kok. Tak gawe kan saja. Apa? Kan saja. Wis wayahe ora. Mas, mari nanggap iko nglebone omah. Ya. Iki tak gawane. Iki kae iki. Apa-apa kae, apa-apa Sarung akeh. Aku elem ludruk ket mulai 5 wulan. Iya terus. Kon belajar sing gak iso. Ngene lho. Jenenge wong ludruk itu di samping bakat. Turunan. Aku biyen bapakku ngludruk, nurono aku ngludruk. Jonet iku bapakne ngludruk, nurun nang Jonet maling. Aku marang tua sing iso ya. Mara tuwa peno sing iso. Njaluk belajar mara tuwa peno. Ya, njaluk belajar mara tuwa peno. Bapak sampe biyen iku ya kencing manis. Oh niku ngawur. Apa. Aku njaluk wis wayahe. Lah iku Nek njaluk ngono ki duwe rotohno. Aja tok ae. Nek innallaha Gak ma'as-sabirin. mesti piring. Piro insya. Net la in syakartum la azidanakum disyukuri. No. Wis waya, ngene iku lho senengane. Wis waya esuk jakone klo
suarane pating kemrusu senenge sedulurane bebarengan padha nandur pari dicai temen Wis 50 iki cake driji. iya wis Pak alhamdulillah matur nuwun nggih kula Waras. tak nutupno Insyaallah aku iso nanggep sampean mang. amin Yo nang gapo, jeneng waras. amin Ini iso njupet be. Sakdane rek. matur nuwun Pak Nggih. Wis, gak apa-apa peo. Sarunge gak apa-apa. Wong sarunge dari selame. Iku mang wae maratuwa menyelam. Mantu iso nyelang moro tuwa kok. ya suwun Pak Oh, ora iki iso metet meripatan. dadi lodro wong ndelodok itu Ngono wong kok. wis Pisan kas, pisan kas. Wong nek gokeng ya ngono. alhamdulillah mari gerah Mari loro Saiki. 5 wulan. Mm-mm. Nah, saiki keadaan sehat. Amin. Wulan golek hiburan nang gone karya baru Iya. supaya cek pulih maneh. amin Gus, panjenengan awakmu ndolek awak dhewe iki gak tau pedhuk soal awak dhewe gak tau ono omah. landuk endi saiki Lho aku saiki nang Kalimantan. sik ta Eh, jarene kon nduk Lamongan ngono Kalimantan kok. oh nang Kalimantan Kalimantan, aku Lamongan bilen wis, Oh. Lamongan aku pindah nang gone Kalimantan. lapone Lho nang Kalimantan awak dhewe usaha nyambut gawe, Gus. nyambut gawe apa Lho. nggone pertambangan Pertambangan lho, ge piro kayane pertambangan? Wah, nggone iku industri piro kayane perkebunan piro kayane perkebunan? lah kok nduk kono iki nyambut gawe apa Dodol es. lah aku ado-ado nang rono nek dodol es iku Lho, kono iku kan akeh wong ngelak jenenge panas. iya pancene panas Soale awak dhewe merono iki gak dodol es. Hmm. Awak dhewe merono iki ngangsu kaweruh. terus Lho, awak dhewe rono iki ndolek kepinteran, ndolek keweruhan, gak kaya awakmu nggo omah ngene. nduk kono iki sukunya suku Dayak Suku Dayak. iya Dadi sembarang kali lho. mosok nek Lho wong aku kok kon dadi wis ana kono iki wis mantep mantep awak dhewe. ilmumu wis kebek Kowe kebek. contone apa kon Lho lho aku ono kon nek dadi Heeh. mari teko kono Heeh. wasis Wasis. lungit Lungit. contone apa Aku ono Kalimantan iki. heeh Delok nggo omah apa ae sing karo. mosok nek Iya, iya. padahal iku keletan laut Kelatan laut. Iya, Wong iya. aku e. apa ae nek Bojoku utange akeh. Yo Mekah begini yo moro gitu. terus Dadi awak dhewe ono apa weruh, ono kesusahan apa ya kudu kabeh. apa nek wong ngene kok pamerno lapo ado-ado nang Kalimantan Nang ndi? lah nek kon ngasuka weruh Heeh. aku iki gak atik Dadi apa? aku dhewe apa ae lak ero aku Wah, cego penggawean iku apa? Nggo omah kono iku manturu-manturu. Poso ae gak tau. aku iki sak wulan iki gak mangan sego nek Gak masuk go mandamen. asli Alah man apa? mbakku ngomong Gus kon poso 40 dina Iya iya yo. aja mangan sego Ojo mangan sego. lontong Klon kok iku mbahne goblok. gak oleh kongkon mangan kunir tok Ngulane praen pucat. kongkon mangan kunir Klone kok kone. iku leksanane kok nek gelem nek kuat lho ya Heeh. nyatane aku ya kuat Mantunir. mangan kunir tok Kunir tok. heeh Pirang kebon yo. siji sedina Marun. apa ae aku rone Waduh kemanyeke Gus, praen kaya genggek ngono. gak percaya wis
Aku tak ngadep rono. Nyekel apa lho aku ro aku. Wadah, ya temen kene gak iso tak pateni. Iya. Kok jane ngenyek iku. Aku tak ngadep rono. Ya Gus, tumumu akeh Gus. Wis mulai brondoli petuwek goblok. Aku tak ngadep rono. Nyekel apa aku lho. Ya. Ngono kaya karo tak pateni kok lho. Wis ah, ngayu aja ngomong ayu tak jero kok. Wis. Nyekel apa kon? Ayo, aku nyekel apa? Kopiah. Kon kok anu ya Gus lho. Arek tulangan Sidoarjo rek. Arek tulangan. Kok tanggane Gus Ali ya? Iya iya. Wis. Ayo, aku nyekel apa? Kuping. Iya dituturno wong akeh. Aku gak krungu. Ngono iku aku gak krungu. Ya ya wis, gane tak sini dan ora tekan. Iya. Ayo, aku nyekel apa ayo? Irung. Kon kok ora kesini dan kok ora sih Gus? Lho ki apa kono nang jero mang lak wis semayan sih. Wong wis semayan ngono lho. Wis, ayo saiki ganti aku. Apa kon? Ganti saiki awakmu. Ayo, aku sing delok gelane. Kon ngadep rono? Aku jeprono. Oke. Ayo. Ayo, mang jare Rundi kan saiki aku gak karo Rundi kan. Aku ndingan. Apa aku tanganku? Cili-cili mau. Enak. Cili mau. Kon kok ru nek? Ale Kalimantan. Ya. Wis. Tanganku lapo? Gegem. Kon kok ru nek? Ya ora Kalimantan, Bos. Mangane tulangan. Tanganku lapo? Jempolan, jempolan. Rene. Kon kok ero kabeh. Karo kabeh ya apa ngap nggawa kaca. Ya ampun. Enggak sing pasti kon iku nduk endi sih? Sing pasti awak dhewe iki saiki ana nggone Mojokerto. Oh, Ana nggone Medhok ya nggone iki. Waalaikumsalam. Waduh, bojo waras. Suwe gak kepethuk rek. Ya apa kabare? Lapor. Gak ngono iki lho, Rek. Apa? Waluh ta iki. Duduk. Gandul-gandul. Gandal-gandul gak kau tangan. Blok jomblo. Tabon blok. Ayo kon tak antem pisan kon tuh. Kapok kon. Ayo ngomong antemen ngono, antemen. Wah, tak antem pisan kon kok. Lho. Kok iso didilet langgitmu es krim ah. Tangan tak gejek iku. Kono karo nang jero tak rungok-rungokno gawe badhe-badhean sing ngadep rono. Iya terus Kareno saiki kon tak badai. Kon nang kene kaji ya. Cek disekseni wong dusun Pager Wesi kene. Cok nyandak kaji kon. Pager Wesi. Pager Sari. Lah iya desane Temulawak iku lho. Temu ireng kok, Cuk. Dile ya. Sing lemakmu. Dile matamu ngono. Temu ireng ya temu lawak. Dadi kok mangkrungu ana njero. Aku bedhek-bedhekan mbek Jonet. Iya. Tapi bapakne biyen pakari bedhekan, Cek. Bapakne iki lho. Lho temenan. Malah badan apa? Kok iso badan lho tanganmu lho gak jangkep lho. Gak jangkep tapi kan loro. Iya tuh iki lho gak tunggal iki. Tak tinggal nang omah kari. Oh kok tinggal dicendelno Gus omah Gus ya. Gawe jam melorat-melorat. Melorat tadi ini. Badheano wis. Ayo, badai iki kok tak badai. Badheano. Cek disekseni wong kene ya. Iya, ayo badheano. Apa wong adan iku kok kupinge sing ditutupi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa sebabe wong adan kok kupinge sing ditutupi? Ya Supaya suarane landung. Landung. Ga iso. Lho. Supaya jelas. Ga iso. Supaya cetha. Ga iso. Balik nang awakmu apa? Apa sebabe wong adan kupinge kok ditutup? Nek sing ditutupi cangkeme mundak ga iso muni.
Iya gak iso muni. Logika. Pinter prasane wong. Pinter temen wong gak jangkep iki. Masuk akal. Pisan kas. Oke. Iya, Bajono ayo. Pisan kas. Sawangan kalah karo wong tugel aku. Apa wong sembayang tangane kok sendakep. Nek awe-awe iki lang ora petik goblok. Gak iso. Tuntunane ya ngono iku, syariate ya ngono iku. Ya gak iso. Bal-balan Gus. Lah apa sebabe wong salat kok tangane sendakep. Nek tanggane sendaplang ngene iku koyo vampir cek netek. Ono cocok. Wah, cocok alan kon. Ayo, aku saiki mbedheki. Kon numpak sepeda motor. Teko kulon ngetan. Set menggo teko kulon ngetan. Menggo ngalor. Wes. Angine nduk ndi? Angin. Wes. Teko kulon ngetan menggo ngalor. Wes. Angine nduk ndi? Angine nduk ndi? Yo ngerengane. Ka iso. Angine yo ono ban. Lah iku mang kobong api iku mang. Iku kacau. Api iku. Wes. Tak badai ngene. Iki nek epan delok api. Tak badai, ayo saiki ngene. Iya. Saiki ana arek numpak sepeda motor. Iya. Goncetan telu. Sing loro nganggo mantel. Ya. Sing sitok gak nganggo mantel. Ana udan angin. Ayo sing gak kepes ndi? Sing gak kepes ya sing loro. Oh, gak iso. Ayo ngomong lambe. Ya sing goncet. Oh, gak iso. Wong numpak sepeda motor arek telu. Arek telu. Sing loro gawe mantel, sing siji gak. Udan angin. Udan angin. Sing teles sing loro, sing teles siji. Sing gak teles loro. Gak iso salah. Sing goncet. Gak iso salah. Lah piro, Pak? Yo gak teles. Gak teles kabeh. Gak wong udan angin. Lah udan angin yo udan banyu goblok. Kaji goblok. Nah, iki ana kethek meneh. Kethek meneh. Iya. Mudune sing didhisik sing mudun. Lho ya Ana kethek. kethek meneh. Mudun nang lemah. Mudun nang lemah. Apane dhisik sing mudun? Lho ya sirahe Gus. Ya sing jaga. Sing jaga. Iki gak sing jaga. Pucuk. Sikile. Iki ana kethek meneh. Lah iki mudun sing mudun dhisik apane? Lho terus awakmu apa sing mudun ayo? Apane kon? Ayo ngomong. Ya karo. Karo ayo. Ngene lho, apa? Karo. Karo. Lah apa kon mikir kethek iki? Mikir-mikir lo anakmu po lah apa kon mikir kethek iki? Wah kok kasane kaji koplak iki. Berarti iki kethek nang ngono. Kethek matamu. Kon iki koyo emosian ngono. Kae emosian ngono. Wong aku gelane badane ngono kok jangane. Ayo, ono wong tuwek. Welek. Ya. Golek kayu. Golek sak bongkok. Waring, diobong sing gak kobong sing ndi. Ayo ngomong cocotmu. Taline. Gak iso kobong. Ya kayune. Gak iso kobong. Bongkote. Ya gak iso kobong. Lah sing gak kobong. Sing gak kobong ya sing ngobong. Ayo gak iso bongkot tenan sumpet sing ngobong nyekreh. Oh kaji goblok. Kon dia boclok. Gak ono entek bedhekan iki. Kok njaluk badan apa gak badan aku. Aku sumpek aku wis. Arek iki emosian. Gak emosi ku. Mesti ono problem. Problem ngene rek, aku pirang-pirang dina iki ndoleki anakku. Ana 2 wulan gak mulih. Lah nang ndi? Lho ya mbuh, tak kamu. Arek wedok, Gus. Lho. Kon gak tau ndelok televisi. Penculikan, Perkosaan. Dua anak wedok sing hati-hati net. Gak kurang-kurang ya. Bila perlu jam 10 kok belum pulang. Doleki. Iya sama dhewe nang kantor polisi barang kok. Ya gak diculik. Nah iya. Diperkaos. Diperkaos mung kaki buku napa diperkaos yo. Terus saiki kon Saiki ngene, aku tak ndoleki anakku. Mbok menawa awakmu iso nular nang gone kanca, kepethuk anakku kondo nang aku. Ya. Ya. Ya ngono. Ya nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulane ngantuk Pak anaknya. Sopo ngomong ngantuk itu? Terus siapa iki? Loh. Awak dhewe Ya. ngompak kanca-kanca. Baik ketemu anak ijone sakno lho arek wedok lho iki. Iya. Umpamane arek iki sampe gak ketemu nek ono apa-apa, Iya. awak dhewe ya bahaya. Masalahnya
kaya ngene suara wis minta iki Gus. Masalah kiri. Pon gak tau gawe kopi abang. Apaan? Ya gak apa-apa. Gawe kopi abang boleh koyo manuk labet. Kono jajeng manuk labet Gus. Aku mang yo apa-apa kan dene. Tak sapa gak mau Gus. Lho, arek iku kesusu-susu panjene. Bingung iku bingung. Lah kok ngarani bingung apa? Goleki anake gak mulih. Ya mesti ae wong anak iki mesti digoleki nek gak ono mulih Gus. Ya iyalah. Iki wis 3 bulan gak mulih bayangno kon. Arek wedok lho, Kri. Lah mangkane iku. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta? Ya gak mesti kadang-kadang yo bahaya, kadang-kadang yo yang ini iki jarene gak bahaya ta yo iki sing gak bahaya. Apa? Iki gak sing dobrak nduk sama leak wingi ya. Gendeng aku niku. Kono jati ngawur. Masalah. Aku kayak tahu ora sampean sih, Jak. Sopo sih? Loh. Sampean gak eling. Sik. Sopo sih? Mbok. Sopo kan? Ya usah melali tambah sampean Agus sih. Loh. Kon ndak Frida ya? Iya, Jak. Masalah kon wis gedene sakmen cilikane ben tak dusi. Tak dusi cilikane. Temen aku ngedusi ta. Umbelen kon. Cilikane biyen. Cilikane sih. Masih saya aja cilik. Lah, kok sih kon cilik-cilik ngate gawe kutang barang lapo. Aja ate kutangan, jarene cek sawe apik. Ya apa sih sampean iku, Jak? Jane gerito anake apik. Kon iku nang ndi ae saiki? Loh, ya nang omah. Nang omah apa? Wong bapakmu ngomong, Ngomong apa? jane kon 3 bulan gak mulih. Loh, Ngono iki dolen, Jak. dolen sampe 3 bulan. Cek ono kabar bapakmu rek, nek ono apa-apa cek gak gopo. Gus, Eh, masalah ngene iki aja ate kiwimu Gus. lapo? Lapo kon? Apa, Jak? Garap. Apa iku? Garap. Digarap. Ilmu sawah digarap. Ya pomong dorong. Betul. Bojomu tak gel. Dudu. Jadi ini duduk bojomu. Dudu. Oh, aduh. Bepuk iku genah-genah ngene ae. Wong bepuk diganti ngene. Kok ribon iki lho. Ha iya cek ae. Masalah rek kon Iki mono. iki pacarku. Sing tak critakno awakmu iko. Iya. Lho. Aku ambek iki seneng. Terus Cuma Pacarku iki, wong Cak. tuaku karo wong tuane iki gak wau. sik. Kandhanono Gus. Solusine sing ya apa Gus? Wetonmu wage. Iya, Ya wake. kon paing badhe. Kon kok terus Lho. Molan iku jenenge gehing. maksudnya geheng. Iku nek gak dislameti, gak iso terlaksana. Terus kula niku koyo Kon duwe dhuwit sih. Eh, Kon duwe dhuwit ah. terus Kene ana dhuwit pira? Bos gak duwe. Lho tak tanggung. Apa niku? Lho, soalnya wetonmu iku wage lho, iki paing lho. Perkara nanggung iku aku pasrah awakmu. Nek duwe engko tak dolekno, Gus. Dadi Gus. mamu Heeh. ambek bapakmu, Bapak niki iya, gak wau. gak wawu. Iya, Cak. Ngene. Gerai. Solusine supaya terlaksanan kon rabi karo Frida, salah siji patenono. Ah, bener wis, gak apa-apa. Gus. Ya Ya, gak apa apa-apa. sih, Kon Cak? iku ngelungi solusi tak nglebokno aku penjara kon iki. Dadi kendalae Iya. Bapakku. gak setuju. Gak Ya. setuju. Makmu Gak setuju. mergo gak sapan karo bapakmu karo makmu. Iya, Cak. Gerai. Padahal omahmu lo dempet. Lah ya iku. Ngene. Ya apa nek? Ayo nang omahku kabeh. Lapo? Ayo ditoto. Ya. Ya apa carane Frida karo Bogel iso rabi, Iso rapat. bapakne iso aku. Iya. Ngono ya. Nang Ayo omahmu, Gus. nang omahku. Nang omahmu, Gus. Iya, Ayo, ayo. ayo.
lampu di keplak karo usuk aku. Ngrasakno awak, biyen nurut barek wong tuwek gak koyo ngene. Nurut mbek bapakmu biyen gak ono kene aku nang ngene kutho. Randu, waduh. Nek kutho digawe omah tingkat mbek bapak. Berhubung aku gak nurut barek bapak, saiki lho kene. Ora tangga koyo setan. Ngomong aja ngejeplak, ngomong aja ditemu. Heh, kon ngomong anggere ngomong sak karepmu dhewe. Mas aku ya ngono ya getun aku duwe omah sak ning tangan jero ngene iki. Biyen nurut wong tuwa gak kaya ngene aku. Didelek sak ning embong gedhe, wis sandiran-dekan pinggir pasar aku yo gak gelem. Pungkasane aku oleh tangga-tangga kaya kirik iki lho. Gak ngereken tonggo, sing penting ngereken anak. Anak sitok lanang ketik ganteng pisan. Jawa barek wong tuwa. Gantenge kaya Arjuna. Arjuna menek kates ah. Wong arek ae kan dijojokno, sembarang gak kaya anak wedok. Anak wedok bener gak ditunggu karo wong tuane wedok. Ditunggu wong tuane lanang gati karo wong tuwa. Nang ndi ya mesti oleh apa-apa. Gak anakmu paling teko digiring karo polisi. Kuncene anakmu maling. Anakku wedok ayu, ayune kaya Sri Kandi. Sri Kandi nutu. Nutu matamu ngono. Ngunggul-ngunggulno anak. Ya gak ngunggul-ngunggulno. Kon iku sing gelak sabane tangga. Ceru, cek krungu kupingmu. Ngono lho. Cung ana gedang ilang sapa sing nyolong? Ya anakmu. Ana wedhus ilang sapa sing nyolong? Ya ndokmu. Ya gak maido jane mbokne turune gento oleh ngono. Aduh. Aku tok wong tok. Tahu sampe plek aku rek. Api-api anake. Lho iya ta anakku nyambut gawe ado ta. Anak wedok kaya yo gerangane sing turun. Lah apa gerang iki turun iki? Udan esuk yo mulai sore nggo plastik. Goncene udan kok le. Udan apa? Mestine digelemek. Gelemek matamu ngono. Ono wong lemak-lemek. Goncene jemek kok le. Oh, awakmu anduk iya. Iya Pak, ket mulai. Ket mulai ya. Oleh begengge. Begengge matamu ngono. Anak wong dibegengge, anakku gak tau dadi begengge. Apa lho? Nyenuk. Lho, Apa sih Pak? iki gak aja ngurus rumah tangga. Tas mulai Pak. Tas mulai. Nemu kendaraan. Lho, kok nyambut gawe ndi, Nduk? Lho alah ya apa kok garo sih? Lho, karo Nang Bali. Lho nang Bali. Oh, kebenaran mulai mangono sarunge bapak bedah tembel ya. Jare nang Bali. Nang Bali. Dudu iku lah nembel. Oh, dudu iku ta. Oh, nang Bali kono. Bali kono. Oh, waduh ya. Iya. Lho kono lak kepeno rores ngono ya. Torres. Oh, dileh ta? Lho, dile ya jane Torres, lambene sampean iku sing kliru. Oh, be rores ngono. Torres. Oh, Torres ah. Ya Pak mulus-mulus. Mulus-mulus ya. Iya. Sampean. Iya gak kaya tangga ngene kaya anges. Lho iya, aku iki mangsa wuwe Pak. Heeh. Gak ono kendaraan balas. Lho, masa lu numpak kapal terbang lah ngono. Lho ya aku wedi. Wedi ya, sono ndukun ya. Nang ndokur. Numpak Roto aku. Oh, Pak bis. Gak ono. Lah terus kan Aku rene ku mang tak critani ya Pak. iya kuwi nduk tiga. Aku ngenteni. Ngenteni? Bis ku gak ono. Heeh. Ono bis liwat Heeh. sampai berang-berang jam Pak. Oh, Ono iya. trek gandeng. Trek gandeng. Iya. Lah kan numpak trek ah. Lho aku mencolot ge mburine trek. Gak ngono niku menungso ta bajeng loncat to niku. Lah ya apa lah timbang aku to ama. Oh, iya gak apa-apa ya. Colot Pak, aku lho kok mburi. Lu kok buri ya ngono nduk. Supire karo. Karo ya. Aku ora mencolot ngono ae. Pinter anakku. Kayak supire rada kesepian, Pak. Oh, didodol ke spion ah. Iya. Terus pas kan ya apa? mengger sret. Jret. Mandek. Mm-mm. Diparani aku, Pak. Lho kon diparani. Diparani. Oh. Jarene ngene. Iya. Dek, lah apa sampean ono ge mburi? Ayo pindah nang ngarep enak. Ngono, Pak. Lho kan gelem nang ngarep. Lho iya iya wong enak. Oh, gak bahaya. Ngale, Pak, lo nggo ngarep.
Longgo ngarep. Jajare sopir. Iya iya. Aku dielus-elus ngene, Pak. Lho kon dilus-lus barang. Iya. Aduh mun danane keriye. Aku dilus-elus, Pak. Mm, Apa aku dinyang, Pak? Dinyang pira, Nduk? 2000. Lho, dinyang 2000. Iya. Lho gelem mo. Lah ya mau. Digelanggaran goblok. Ya Lho saya rene dinyang 2000 timbang kok dinyang 2000 sop rong tak nyang dhewe. ya aku gak gelem lah, Pak. Gelem. Oh ya ngono si pinter. Iyalah, harga diri. Kok diri anake sapa? Anak Jon. Lah iya timbang anake tangga bendina dihukum. Marang ngono. Iya. Aku nunut, Pak, kirim mulai tutuk kene, Mang. Ngene ngene. Oh iya iya. Liwat pasar, Mang. Lurut pasar. Oh iya Ono mampir. senengane sampean. Lho iya iya iya. Tak tukokno. Tukokno apa, Nduk? Wong aku eling ambek bapakku. Iya iya. Tak tukokno gedang. Apa? Gedang. Tukokno gedang. Iya. Ya ngono, Bapak bendina panganan gedang. Nek esuk ngoceh kaya ngono gendilang. Loh, sampean nang kene seneng gedang. Iya, iya, Tak tukokno rong tondo. Lho, ayo tangga tahu kon main gedang tundun-tundunan. Paling gak ya kudu. Gedang Pak rong tondo. Nang tundun iya. Larang tundun nek rong. Loh, ki mburi. Oh, kok dalam mburi ya? Iya. Oh, iya iya gak apa-apa, Nduk. Wis pancene doyanane bapak. Ya tak pangani tak gedange. Cuma ya kudu ana rewange, Nduk. Apa, Pak? Mari mangan gedang mesti kudune ngelak. Alah. Bapak gawekno wedang kopi. Oh, wedang kopi. Iya neng, gawe wedang kopi godhog banyu. Aja digodhog done ceret. Terus. Aja nggolang. Sumure genenono. Engko nek umep tanggane cengklung cek bongko. Yo gak apa kopi ireng apa kopi susu? Iya bener ya ngono, bener ya tangga sing nyaut mung disaut tak saut dhewe ngono lho. Iya, ya kopi susu. Kopi susu. Campurane susu ya. Campuri susu. Ya disampuri coklat. Ya. Ya Mana? dicampuri uli matamu ngono. Mangitmu desel lagi pas uli ku. Oh, iya ya. Ngono Pak ya. Ya. Terus saiki apa? Iya gaen ada. Pen mangan sing tak gaekno kopi ya. Iya iya, heeh. Kan tau ngombe kopi. Gak ngarep tau. Delok praen wong tau ngombe kopi yo. Duh gedang kate gedang cucu. Juta erek lambine. Lah. Juta etrek mari ngono ngincik iki. Tangga melek itu. Ya ampun, arek kira gedene gede. Ya apa gedang sik? Tak dicekno wong gerang. Pangane meneh, cek mateng. Ketara. Wong nek gak kok mangan gedang ya. Ati Dut matamu engko. Goblok. Ora ngono. Weh pangan wis lek-leken entekno kono sak kulit-kulite kono. ya kita mau wedhus semua. Waduh, gak ngene kok. Ora kok. Iya, dikembu ya. Weh leken entek-entekno kono. Lho sak buntul-buntule ya, godhong-godhonge lho. Pangan. Cepet. Halo kopine. Yo ala kok geli, Nduk. Iya. Oh iya iya. Tak tinggal nang mburi ya, Pak. Iya pinter rek anakku mari man gedang susuki kopi. Kopi kok di kopi cucu. Susu kok di susune nyambe ngono lho. Gak ngono iki gak dicek gula ta iki men lho. Kok iso paider iki lho. Malah kopi tok rek kopi 2 kilo dikabehno e. Wis jarno engko tak tuwangane maneh nggo omah. Ya ampun, Bu.
Otak kopi durung diombe dadak disuntek kaya ngene. Anggitmu gak soro anakku iki. Kok iso mojok mrono iki kok sik nemene iki lho. Lho, ngene iki lak ya delokno wong sing ngene iki lho emane kaya ngene. Pantes gak tau ngelek ambek kopi. Peres. Tonggo-tonggo gak tepak belas. Ora ngoceh ae. Ya. Ngomong ngono. Apa? Mas apa yo pengen ngelem anakku? Alah anakmu apa anak? Anakku kerjane nang ngene luar Nang ndi? Jawa. Nang luar Jawa. Luar jawabane wis Nusa Kambangan. Sakulan kayane 7 juta. Alah, 7 juta. oleh merampok. Iya yuk. Lho. Apa nang? Oh, malinge teko. Iki kakek. Ojo geger. Ya raya do rezeki. Gak tahan aku bet. Sabar ya, Rapo. Numpak Walah, numpak iso. Ya numpak motor iki, Mas. Iya, motor polisi. Ojo direken. Tak perlu geger-geger. Ya wis pokoke sing penting awakmu. Aku lak nyambut gawe ados iki. Tujuane ngenakno Riko. Kate sapa maneh? Ojo kuwatir. Bayar aku 8 juta. Oh, oleh merampok. Ojo direken. Sing 5 juta tak lungno Riko. Sing 3 juta tak gawene ono kos-kosan ambek manganku. Kon kok jowo anak. Lho ya anake sapa? 5 juta. Iya. Nek duit 5 juta nek ngitung. Ya, sing 5 juta kekno mbokmu, gitu pendosa. Ojo direken. Ini gak bedot. Walah, gak perlu direken, Mbok. Wong nek ketar-ketar rezekine gara yabot. Aku masih ado arep petuk. Aku ngerti si eling senengan Riko. Apa? Lho, rokok. Walah, kon kok si eling ae. Lho. Senengane mbok iki nak. Lah wong wedoke rokokane gak turune begengek. Ojo direken to. Ya wis Gak turune begengek karo rokok. Ya kek. Kok enak-enak no rokokan. Ya. Iku mah kowe masak ta? Wis, Masak apa? tak godhokno kon. Oh, seneng aku bocahan apa, Mbok? Semut. Bocah semut sih, Mbok. Ya, bodan semut dibreke tletong. Ojo direken. Tak neng ngono aku tak mangan ya, Mbok. Ya aku tak rokokan. Aku suwe gak rokokan. Ya, cek. Rokok Sorio. Apa Suryo? Wong arane Surya Suryo. Tak ada isine loro. Dikei sapa rek? Panitia. Panitia pun sedotan mbek molo-molo. Suwe gak tau rokokane apa ya rasane rokok Surya. Ya iya jare gedek gak payu. Lho, Pengen rokok lho, tapi Hilang itu. mamulo lah mamulo. Nah, tak kira rokok dhewe ya. Kak, garep rokok wis. Apa? Moh, garep rokok. Aku mulai. Muli ya sih. Nggak waras. Rokok Surya. Rokok ambek nyantai. Ojo nyocotain. Ayo Pak, nasi mur Pak, rokok ayo Pak. Ya. Iya. Iya. Wah, Tangane wis ngene. Aduh. Ya anggere diwali nek rengos kena iki. Man. Nek tak tutupno, atuku kumat. Oh, gara aku pinus. Gara
aku pinus. Pinus. Ya ngene. Tak sedot wong kuwi. Pokok beres. Nyolong. Pak Polo nang londeran. Gak duwe rokok leles. Anak tegesan dawa kebeneran. Gak ngono. Lho tangan iki sama gocer iki. Yo maklum ora tau rokokan. Iso dilek sak kabus-kabuse. Anakku melu minggat ayo apa karo wong gerang kerem. Yo, Gel. Alah pinter kok, Nak. Umpama jago ki jago bangkok. Ana iso. Iya. Arek ketok mesti. Ya kan wis wayahe iki, Mbok. Iku gedhe. Iya bener. Aja mulai-mulai nduk nek wis meteng ya. Iya gak ngarang-arang anakku sapa sampe tangga. Wong arek wedok iki nurut karo wong tuwa. Nggo omahe nduk, nggo omahe lapo. Anakane belaran omahe tangga-tangga. Nurut anake. Hei, Frida. Ayo pulang. Di mana rumahmu? Di mana tempatmu? Ayo pulang. Jangan jatuhkan nama hamba kau ya. Papa. Ya ngono lah, nek dadi wong lanang ku. Delon, wedokku pancen blorok. Ya katut jagomu. Gel. Ayo pulang. Kono ojo sini-sini mbok nak. Ojo sesine mbokmu genggek. Kon jake tak olehno anake lurah. Lurah apa lu? Lurah wong mande. Karo anek Pak Lurah iki. Iya apa sih? Gak cocok, Mbok. Wis kadung Gak cocok wong maling olehane Pak Lurah. ngomong ae. Arek iku wis duwe calon lho, Mbok. Lah aku sing gawe ora. Liyane iki ngono ki. Dek. Aku ki ya, Mbok. Mlebu kampung wis gak ono sing cocok nek gak arek iku. Nek gak Lah nek gak iki lho ya mati. Ayo. Iko gak ketun kelangan anak kaya aku ngene iki. Ketun tak kali kok. Lah mangane iku. lah terus kan aku. Lho, ya jalukno. Aku kon amarno. Nduk. Iki jam 7 ana manuk prenjak ngoceh. Bakale ana dayo, Nduk ya. Mbok melu ana dayo, bapak siap-siapno. Siap napa, Pak? Pecok. Geraji. Gel, Berang. Kok nek dayo teko tak bacoke dengkule. kupinge mbok iki anak. Ya kupinge jene melare kok gaden. Ojo direken. Demi anak. Kon iki temen ta? Lho iya. Iku temen ta? Heeh. Kontak ke mbak mbu anak. Assalamualaikum. Salam. Saya muni iku. Dono ayo ya. Tak boleh kira mencolok hukum lah aku. Colok. Lah iya ini. Assalamualaikum. Salam. Lapor demuk-demuk. Ndelok utangan ah. Ngene lho, Kang. Kok jane nyeluk Kang, dinakno lawange, gradak. Ana Bote ditangisi anak, Ya Kang. wong anak nangis yo njaluk apa lah ya ngono? Jaluk rabi. Yo rapi njaluk rapi dirabekno. Lah wis bener sih Mbok nek jaluk dirabekno. Iya, tapi sing dijaluk anak peno, Kang.
Njaluk anakku. Teman. Wis penuh sadar. Kowe gak duwe kelakon sing kaya ngono iku. Mulane wong urip ku alam donya ya sing aja gelek geger karo tangga. Tangga digotong ya disangga. Dulur adoh dadi wong liya. Ya, terus tangga ijek dadi dulur. Ya kaya ngene iki. Aku karo Peno ana apa ae rumingan. Ya apa? Ya, Cak. Ya bapane jelon gocer iki. Ngene. Nah, Anak Peno iku wis mule. iya. Dadi wong tuwa iku sing biyen-biyen. Nah, Saiki ayo sing rukun. Nah. Wong jenenge tangga. nah ya tangga digotong ya disangga. Ana apa-apa ya mesti Mesti to. kudu Arek padha senenge aja dicegah. Oh ngono. Engko nek wis nekat sing sara Peno. Oh, dadi sing kurban awak dhewe Iya, nek padha kalangan. seneng nang cepet-cepet dinikahno. Nah, nek ngono Gus, bener omongan pean. Iya, iya. Wis cepet-cepet tak nikahno anakku karo Bogel. Wis gak tak tanggapno apa-apa, Gus. Iya, iya Tak tanggapno. tanggapno kaya iki, Oh. Gus desa. Ditanggapno lho, Druk. Karya baru. Saudara